Oh,
Yen kembang yo kembang manur kandoran ning rasul aja mundur aja mundur gayo kaca atelamur iwat katra suruting sang yang arko kumanto singdal ing jagad derongong tening kang cinarito among sungkawani Raden Onto Sinodalasan Raden Wisanggeni Raden Onto Sino Raden Wisanggeni tuhu kekasing jawoto miloyan sungkowo dados pengari bobo goro guru Sukro Mangkara tumpak mendo ditekalo Sumawarjito Anggara Rekoto Buddha Mahisapa Respati Mintuna Sukro Mangkara Sukro wis ngarani dina jemuah Mangkara wis ngarani urang Mulayan ana tanggal 1 sasi Suro taune taun urang watake taun plethak-plethik udane kaya urang Ganti warso tumpak mendo tumpak us dingarani setu mendo us ngarani wedhus mulai ana tanggal 1 sasi Suro dino setu legi yen wong Jawa ngarani taun wedhus yen wong Arab ngarani taun dal mula dingarani dal tugi Watake taun udane mung cukupang akeh menungso sing duwe watak madep-madep ora tumindak cecembilang amarga taun wedhus iku mangane mung sepisan dite kalobo dite tegese ngahat kalobo tegese kelabang
yen ana tanggal siji sasi Suro dina ngahak pon taune taun klabang. Ya ana sing aran taun ji. Watake taun larang udan. Watake menungso do kekurangan sandang kelawan pangan. Saka pangari bawane taun kang larang sandang larang pangan akeh wong sing tumindak. Gawen open jahil metakil drengki srei. Nanging ana paribasan Suro Dira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Wong kang tumindak angkara murka budi candala bakal mati saka polahe dewi. Ora mati wonge ning mati sesrawungane, mati pasedulurane. Kanthi warsa wu nenwon. Nen iku senen, wu iku wawu. Yen wong Jawa ngarani taun cacing, yen wong Arab ngarani taun wawu. Patake taun murah udan. Tan kocapo wong tani padha cilaka lih nandur digejek udan. Mulane tandurane do nglandir-nglandir padha nacing. Patake manungsa padha lemes dumes kaya ora ana balunge. Anti warso hanggoro rekoto. Hanggoro wis ngarani dina Selasa, rekoto wis ngarani piting. Mula yen ana tanggal siji sasi Suro dina Selasa Pahing, taune taun piting. Watake taun udane mung cukupan. Watake manungsa do tumindak capi-capitan. Sing pegawe capi-capitan karo pegawe, sing bakul capitan karo bakul, sing tani capi-capitan karo wong tani, sing dalang capi-capitan karo dalang, sing yoga capi-capitan karo. Kanthi warsa Budha Maisaba. Ingriku kalamonono tanggal siji sasi Suro dina Rebo Wage. Yen wong Jawa ngarani taun Kebo, yen wong Arab ngarani taun Alif, iku taun sing apik dhewe. Mergo Alif iku pancering urip. Watake taun murah udan. Watake menungso do murah sandang, murah pangan. Saka pangari bawane taun kang murah sandang, murah pangan, nganti akeh wong duwe gawe, akeh wong dandan omah, akeh wong dadi nganten. Sing do dadi nganten ya do dadi kaken-kaken ninen-ninen. Aja meneh ketemu tuwa padha tuwa to, ora dadi kaken-kaken ninen-ninen. Wong gek kesinggol dlamakane nang pasare dadi kaken-kaken nenen. Ketemu nang gon gek wayangan kene mantuk kono mantuk ya dadi kaken-kaken. Krungu swara nang HP ya dadi kaken-kaken nenen-nenen. Akeh wong duwe gawe, akeh wong dandan omah, akeh wong do dadi nganten. Sing dadi pegawe mundak bayarane, sing dadi wong tani ketara juru-yuruyo. Pepanenane akeh, pewedune munjo. Sing dadi dalang padha laris ning nek ana sing ndang. Kanthi warsa Bimis Giyo. Ing kono kalamun ana tanggal siji sasi Suro dina Kemis Legi taune taun B. Patake taun udane mung cukupan.
mata imenungso don wiloro pilek patuk gatel loro lembung loro cetik loro dikul loro skrup nanging aja padha samar ana loro bakal ana tombo ganti warso jimakir taune taun jim tanggali nang jemah wagi ing riku kalamun ana tanggal 1 sasi suro dina jemah wagi taune taun jimakir watake taun udane mung cukupan cekap semanten to tandaning Candra Kartika saya mewahi gedhering goro-goro isine kang goro-goro supaya tentrem uripe panjang yuswane lumintu sandang pangane rahayu sakulawargane ewon dene kok ana wong kang suwung imane katitik ngibadah dilirwakake omong rusuh dianggep sing apik dhewe tata krama disepelekake ono meneh wong lanang kok gandeng wong wedok mongko kok butuh bojone dhewe ning rasane kok ya enak wae ora isin karo kanca-kancane ora isin karo tangga teparuni do ora eling karo Gusti sesembahane
goro-goro tengah wengi. Jagat wis katon sepi, wong wis do turu kepati. Ayo-ayo do sujud ana ngersane Gusti. Awak waras murah rejeki. Aja kaya wong kang drengki srey. Pendak bengi kok ora sesuci. Kok malah pasang santet guna desti. Seneng merdikun golek aji-aji. Kepengen sugih ning kok moh makarti. Tundone kok ngingu dosol. Kon nyolong barang sing aji-aji. Mbasan mati ora bisa sowan ana ngersane Gusti. Sukmane nglambrang dadi memedi. Goro-goro sara esuk. Krungu suarane jago kluruk, ayo do sembayang sing kanthi kusuk. Anak bojo padha sayuk, sesrawungan saya mathuk. Aja kaya wong kang jubluk, dijak sembayang kok semaya sesuk-sesuk. Dijak ngaji, jare nirine ngantuk. Pendak bengi mung jaga cakruk karo nyolong itu jeruk. Goro-goro wis tekan jaman kala bendu. Goro-goro jaman kala bendu. Sing tuwa do main gadu, sing tuwa sing nom do banting kertu. Sing bener ora digugu, sing salah kok malah kating pecucu. Wong wedok kendak bengi do lunga metu. Digarap wong sak gon-gon kok ora wedi nek metu, dume wis do sangu jamu. Mangkat jam pitu bali jam walu oleh duit 300.000. Pola isih kemayu jebul wis diputu turto untune kok menggarek telu. Cah sekolah ora maju ora munggah malah do ngancam guru. Goro-goro tekan jaman edan. Nek ora edan ora geduman. Bejo bejani wong sing eling lan waspada. Awan turu bengi gluyurang butuh mangan kok sukan gawean. Domino dinggo lengganang, Quran malah dinggo simpenang. Wis tuwa kok ngaku bujangan, ngalor idul metengi prawan. Bareng kunangan minggat ora pamitang, buktine opo? Papan suci padha dibenci, papan ibadah dinggo sewiyah-wiyah. Masjid tanggupet mlebu metu nganggo sandal jepit, ana wong tuwa begogok ora klamit-klamit. Kuwi to kandhane dalang-dalang ngono pendak bengi, sila tumpang ngadhep wayang karo wedang, kumpul karo bojone arang-arang, ning kok anake pirang-pirang. Apa to pratandaning goro-goro migunjang langit gunjing, lindu ping pitu sedina baing jagat prakempo, samudra kaya kocak-kocak o, kopat kapih petite sang yang ananto bogo gunung tarung poto gunung, akeh kausol kapra pelamblasak katempung satu mangalat alat, sumo iro jundul ngantarikso sumrambah, wonten kangang jungling saluko, goro-goro wonten kayangan jungling saluko kaya bentik-bentik okol isro matangkep menceng batu galatin. Halimarju kundo maika jumplang-jumplang o kawah condro dimuka mop mawalian. Umop ping kawah condro dimuka gudak ngantos nguntrak kaki kadewatan. Geger poro midodoro midodari hapsoro hapsari dewa kelawan dewi barang kono barang gani. Mangkono sang yang rojo pati si grongasto tirto kamandanu kang isine banyu penguripan katetesaken wonten oyot pulau soto
dadar dados kinuras marlan putrani tetigo den kumbai den kunjung iku pratondo wijining tanah Jawa mijil saking horo-horo hombo sami jejogedan tetembangan alun alun hari Oh,
Rumangsane aku seneng banget amarga iki jagat wis katon sepi, wong wis padha turu kepati. Aku arep nyuwun ana ngersane Gusti sing supaya kabeh padha pinaringan panjang umur, pinaringan ayem tentrem, gampang lih padha golek tambahing rejeki. Pramila saking menika sumangga kanca-kanca kula pradangga dalasan Ibu Waranggana kula dherekaken maneng kupuja midherek kebatusanipun panjenengan piyambak-piyambak supados ingkang kagungan kersa pinaringan tentrem ayem, pinaringan panjang umur, lestari widodo nir ing sambikala. Boten namung ingkang kagungan kersa, mugi-mugi dusun sisih mriki pinaringan kukuh bakuh, pinaringan wilujeng ingkang dipun geni lan wilujeng ingkang nggeni. Mugi-mugi pinaringan panjang umur, pinaringan wilujeng, pinaringan ayem tentrem, gampil anggenipun pados tambah.